Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-malik rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fi at-tarin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa zada ba'dun nasi ba'da qawlihi la ilaha illallah ayyakul al-imamu hayyun mujud. Wa zada lanabai sapa ba'dun nasi sebagian yang menungso ba'da qawlihin dalam sawusi ucapan nas la ilaha illallah rupane ucapan la ilaha illallah nambahi ayyakula ing yentong ucap sopo al imamu kiyaine ya. Ucap ing utawi Gusti Allah iku hayun zat kang sugeng mawujud tuntur zat kang mawujud kang ono kang tinemu ya. Bodo karo mau ada yang menggunakan anta ghaffaruz dzunub masing-masing lah sayyiduna Muhammadur Rasulullah sayyiduna utawi bendara kita rupane Muhammadun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Rasulullah utusane Allah sallallahu alaihi wasallam fil marratin dalam ambaran al-ula kang kawitan. Suma yakulu jadi nang lirboyoan iku ana tambahan hayun majud sayyidina Muhammad Rasulullah ora terus hayun majud sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil maratil ula fil maratil ula bacanane ya pada bacaan yang pertama kalian bacaannya sampai Rasulullah kangguni imami. Suma yakulu nuli ngucap sapa imam fil marratin dalam ambalan asaniyati kang kaping pindho ya ngucap ing hayyun ma'bud utawi Gusti Allah cara ditakdirke huwa hayyun ma'bud utawi Gusti Allah iku hayyun zat kang gesang ma'budun tur kang disembah padha wae sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anukum bariki. Suma yakulu nuli ngucap sapa imam fil marrating dalam ambalan asani satikan kaping telu ing ucapan hayun baqin utai Gusti Allah iku hayun zat kang sugeng baqin tur kang abadi langgeng kekal silahkan sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam podo iki wa makna hayyin utai makna lafal hayun maulu iku allazi maksudi zat lahu kang iku tetep kadhe allazi kamalul hayati utai sampurnane gesang. Dadi fala ya'ridu atau fala ya'rudu aku nek krungu mbiyen ta ya'rudu. Nek diharakat ya'ridu mungkin loro kelaku kabeh. Fala ya'ridu mengko ora nyarteka laha kadhe hayah apa mautun pati. Beda kaya menungso. Nek menungso kan ya'rudu laha mautun. Nek Gusti Allah hidupnya hidup yang sifatnya abadi. Wala zawalunan ora ilang atau ora geser aslan kelawan babar pisan. Ya. Wana hayatolan lan sak temene gesange Gusti Allah iku akmalu hayatin paling sempurna-sempurnane kehidupan. Paling sempurna-sempurnane gesang. Wata muhalan ya tegesi sempurna luwe sempurna-sempurnane hayat. Serono hayate Gusti Allah padha karo makhluke sama sekali. Jangan kita bayangkan seperti kita sendiri pokoke aja ngasih ada pikiran Allah gesang. Berarti ora usah. Ora mungkin ana ora mungkin. Nek kita butuh nyawane oksigen jantung menungso iki. Ya. Hayatullah ndak perlu seperti itu. Wa makna maujudin utawi maknane hayun maujud, mau kan ngono. Iku syai'un suwi-suwi, maujud iku syai'. Nek diomongke syai' mesti maujud. Syai'. Kenapa kok bisa disebut syai'? Fa innallaha mangka sa temene Gusti Allah, iku sama ngarani sapa Gusti Allah nafsu ing zate, Gusti Allah dewek syai'an ing syai' suwi-suwi. Gusti Allah sing nyebut dawuh Al-Qur'an kan ana surat Al-An'am ayat 19 qul ayyu syai'in akbaru syahadan qulillah ayyu syai'in utawi dindine suwi-suwi iku akbar luwe agung
apa nih syahadatan pasaksiane. Qul jawab sirata ngucap sira kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam utawi ayun iku Allahu utawi ayu syai'in iku Allahu Gusti Allah. Fa makna syai'in mangka utawi pengertiane syai' iku makna maujudin manane perkara kang maujud atau kang ditemu. Fakulu syain mengkotai saben-saben suwici ku maujudun mesti ditemu. Fakulu maujudin utawi saben-saben sing maujud iku diarani syaiun suwici-wici. Walak-walak dok tapi yang maksudnya podua. Wal maujudu utai perkara sing maujud iku didul makdumi kebalikane perkara sing ora ono. Iku didul makdumi kebalikane perkara kang ora ono atau ora ditemu. Falam makana mongko arikalane atau semangsane ono. Sapa albari Gusti Allah kang dadekake dadekake karo madumin sing asline ora dianakake karo madumin sing ora dianakake atau sing ora ana wujude sumia mongko diarani apa sapa albari diarani maujudan ing zat kang ditemu nek ora diarani maujud ya syai'an atau diarani suwici-wici otomatis nek sing jenenge ana benda ya benda bagaimana ngomong meja mesti ana sing gawe meja meja iku syai'un ya syai'un terus sing gawe meja juga syai'un jenenge wujud masalah meja ini wujud ana lah pembuat meja ini juga ana berarti bodo-bodo syai'un bodo karo maujudun. Fa innallaha mangka satamene Gusti Allah iku sama ngarani sapa Gusti Allah nafsu ing zati Gusti Allah dawak bi asma aklan pira-pira asma wasamalan ngarani sapa Gusti Allah ba'dha ibadihi ing sebagiane pira-pira kawulane Gusti Allah pihak lawan asma. Jadi ana sing asma-asma ne Gusti Allah sing mirip karo sifate manungsa ya. Ini kaya contoh hayun manusia juga hayun tapi hayune manungsa beda dengan hayune Gusti Allah ya. Qadirun mampu, manusia juga mampu, mampu apa? Mampu ya sesuai dengan kehendak Gusti Allah guring lakoni ya. Tinggal menjalankan saja kaya wayang itu ya. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono sama nafsu bi asma'a sama ngarani sapa Gusti Allah sifatihi ing pira-pira sifati Gusti Allah bi asma'a kan pira-pira asma. Wasamalan ngarani sapa Gusti Allah bi ba'dhiha kelawan sebagiane asma sifati khalqi ing pira-pira sifati makhluke Gusti Allah. Dalam sifat juga sama seperti itu. Jadi sifati Gusti Allah ana sing sebagian iku padha karo sifati makhluk dari sisi penamaan sifat itu, penamaan sifat. Walai salam tapi tetap walai salam lorono. Apa al-musamma sing diarani iku kal-musami kaya sing jenengi. Jadi walai salam lorono sopo al-musamma sing dijenengi iku kal-musami kaya sing jenengi. Ya. Jadi makhluk ora persis ora kembar ora ora ana kesamaan karo khalike. Fallahu mongko utawi Gusti Allah Ta'ala. Fallahu Ta'ala mongko utawi Gusti Allah Ta'ala iku maujudun zat kang ditemu atau maujud. La mujida orana perkara kang mujudake iku maujud lahu maring Gusti Allah. Nek wis paham maqaid 50 ni ora bingung iku ya. Pengambilan sekang kitab Syarh Thahawiyah. Wa ma'nal baqi utai maknane al-baqi mokan pertama hayun ma'bud pertama hayun mujud loro hayun ma'bud ya tiga hayun baq la baq iku apa iku adaimu maknane zat kang langgeng alladzi ya adaim layafna kang ora sirna sapa alladzi ada kiamat pun zat itu masih tetap ada ora terus kiamat melu meninggal wafat mati oga pangeran gak ono istilah fana enggak ada. Wa maknal ma'budi wa maknal ma'budi utai maknane ma'bud hayyun ma'bud iku maknane piye iku al ilahu pangeran allazi rupane ilah yuk badukang den sembah
sapa alladzi bihaqqin kelawan saknyatane wa utai Gusti Allah atau alladzi sing miki iku wahidun zat sing tunggal sing esa la syarika ora ana kang nyekutani ku mujud lahu maring Gusti Allah iki tauhid iku falama buta mengkorono perkara kang kena disembah iku mujud pihak lain kelawan sak temene fil wujuding dalam wujude illa huwa kejaba namung Gusti Allah. Itu artinya hayun ma'bud, artinya tidak ada yang pantas untuk disembah dengan sebenarnya kecuali Allah Subhanahu wa taala. Terus bariku urutane sumaya qulun nuri ngucap sapa imam wa ya imam wal hadiruna lan para hadirin jahron kelawan seru sing cara model macane layat taqaddamu hale orang dingini sapa ahadun wong suwiji ala ahadin ngatasé ngalahake ngatasé wong suwiji liyane. Cara sampean pemahamane piye iku layat taqaddamu ahadun ala ahadin? Ayo anu gampang banget pada lo penjajah met apa met durung ditakon wis ya cara sampean apa penjajah apa pemahamane pemahamanmu apa? Gampang banget, pol gampangnya apa? Nanti cara maca la ilaha illallah kompak aja disi-disitan kompak kan kadang enggak nih, vidaan kok suwi temen makanya jangan kompak, seragam biasanya kan nek apa vidaan kok namun pengakai banget dengan ikon alam la ilaha illallah la ilaha illallah pitung puluh ibu kira-kira pirang ratus tahun itu layo nek macane ngono suwi banget gampang kok men sedelo rampung tapi alon sing diundang wonge jumlahe 70.000 sepisan rampung la ilaha illallah la ilaha illallah ndonga la iya ya mbok sing penting kan 70.000 ne la iya mbok nek ora ya digawe loro lah 35.000 sing diundang berarti kan wacane pindut tok gene diitung meneh ya aja cepet banget ya ping papat lah berarti 35 di paru meneh pira 35 di paru bingung pira di 35 di paru kok bingung 15 tambah lurus setengah 17 setengah lah isi sedelah temen lalu anu setas bemuter sepisan bes ketane cepet banget ya wes garis sampean ngundang ra usah kakek wong sewu baik terus iku setas bes selengwe ya wong sewu duit cekang ya mbok akhirnya duit mbok duit maning ya intinya duit piket mau ribut. Itu artinya kalau kalian membaca la ilaha illallah itu ndak boleh cepet-cepetan ya pokoknya kompak arepnya cepet-cepet bareng tergantung karo imame mulane nek imam tahlilan nek bisa diwehi pengeras suara men kena nggo patokan ya imam ora diwehi pengeras suara suarane lirih banget meneh aduh ya wis tambah ya imame isih oleh setengah makmum wis rampung kabeh iku ya gule maca la ilaha illallah ing la ilaha illallah ping pira 11 bitar kitam diti kelawan ninggal dawa-dawa ake ora usah dadak la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ora usah nek lagi sing bareng-bareng iku marake kadang ora bareng akhire kama kola kaya orang ngendikake sapa badum sebagian ulama dite loro ngendikane ngene tarkutam diti utawi ninggal dawa ake iku aula luweh utama di ana krono satu meneh kelakuan iku rubama mata terkadang mati sapa wong ya terkadang mati sapa wong fi zamani talafuzi ing dalam zaman ing ucapake bila kelawan la malah mengkhawatirkan apalagi sampai berhentinya cuma la ilaha kleset berarti kan ngomong orang-orang pangeran bahaya banget ya mulai rasa didawak-dawaknya la ilaha illallah mulai nek wong nonton wong arep mati
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kasuan Allah, Allah. Ngono bae ra usah. La ra usah. Ya. Kasuan kok malah gelem menune akhire ora muni la ilaha illallah, la tok mati ngono. Kuwatire ngono. Ya. Qablal intiqali dalam sak turunge ngalih ila kalimat illallah. Maring kalimah illallah pengambilan sekang kitab Al-Qirbas. Fa'inqila mengkolamun dan mendikake apa titik loro ayyuma afdalu zikri la ilaha illallah ayyuma afdalu utawi endine luih utama utamane zikir la ilaha illallah au ziyadatu muhammadur rasulullah atawa datang nambahi muhammadur rasulullah luih utama di zikir la ilaha illallah tak atau sisan ditambahi muhammadur rasulullah. Nah kita kaya ngono fal jawabu mongko utawi jawab iku al afdhalu utawi kang luwih utama fi zikri salikina ing dalam oleh zikire wong sing padha ngambah kabeh tarekah iku lho iku la ilaha illallah namung la ilaha illallah tuna ghairiha ora liyane la ilaha illallah sudah cukup zikirnya seperti itu saja hatta tahsula sehingga kasil lahum kate asalikin apa al jam'iyatu bangsa kumpul mawallahi taala satane Gusti Allah taala kaya menyatu wis pangeran iki kaya wis menyatu ya bi qulubihim kelawan pira-pira atine asalikin tapi angel ya angel temenan iki ya apa meneh datang mikir rega minyak larang lah iso angel banget iku ya lombok murah minyak larang ya ana tangki rubuh utahe minyak mlebu nang selokan diciduki ya diciduki isi mlebu ngene iku ya angel kon kene menyatu bener-bener kaya plek ngene iku ya Allah angel ya mlebokke Allah nang atiku angel bang ya fal amru mongko uta perkarane iku zahirun jelas artinya nek wis jelas fa iza hasrat mongko tatkalane hasil apa jamaiyah fal amru mongko ta perkara niku zahirun jelas bahkan kadang nek wis wong wis menyatu bener karo pangeran niku wis kaya ra sadar ujug-ujug kaya wong joget-joget dewek padahal iku wis banget lazate mulane aja kaget ora wong apa alusna wal jamaah ndadak nek la ilaha illallah gelang-gelang lho iku nandake banget nikmate wis menyatu karo Gusti Allah ibarat sampe nek lagi ngombe kopi kok enak banget. Masya Allah, kok gulunya datangnya niki? Orang yang tahu ngombe kopi apa sih? Ngombe banyu pateran tahu? Ya, nek ngombe kopi kok nikmat besin? Masya Allah, enaknya ini, iki lho. Itu menunjukkan kalian sedang menikmati betul dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi ngombe niki anu sampai nantepi syarat tok. Engkau main dihitung, nek orang ojak-ojak aku darani udu peserta tahlil. Akhirnya ojak-ojak. Ya wa idahu zalika utawi pertelane mengkono-mengkono mau apa al afdalu fi dzikri salikin mau iku ana Muhammadar Rasulullah sata menelakal Muhammadar Rasulullah iku iqrarun namung pengakuan ngakoni bal iqrarun mengko utawi ngakoni iku yakfi nyukupi apa iqrar fil umri ing dalem sa umur marratan kelawan ambalan wahidatan kang sepisan cukup sekali mulane cukup nangun syahadat itu sudah cukup ya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah cukup itu wong iqrar sifate wal maqsudu tawi kang den sejo min takrori boleh min tikrori tauhidi saking bolan baleni kalimat tauhid iku kasratul jalai akai pertelok jelas padang cemerlang gemilang lihujubin nafsi maring piro-piro aling-alinge ati tersingkap sudah jala iku piang ngono sing terus kan padange pol iku pengambilan sekang kitab Minahus Saniyah sumaya qulu nuli ngucap sapa imamu imam pak kiai ini jaharon kelawan seru la ilaha illallah la ilaha illallah ing la ilaha illallah la ilaha illallah biasane ngono hitam titia kelan dawa ake la ilaha illallah la ilaha illallah wa yaqulu lan ngucap sapa al hadiruna para hadirin
Badawi dalam sawuse imam mislahu hale ngupamani imam. Jadi imamun la ilaha illallah la ilaha illallah makmum la ilaha illallah la ilaha illallah. Suma yaqulu nuli ngucap sapa imam marotan kelawan ambalan saniatan kang kaping pindho edon hale maneh ing la ilaha illallah la ilaha illallah padha karo mau wa hum hale utawi hadirun iku yaquluna padha ngucap sapa hadirun ya wis mangan kurma hadirun nek urung mangan kurma hadirun ya bahasa Jawa padawen dalam sawise imam padha karo ucapane imam imame yang kedua la ilaha illallah la ilaha illallah hadirin la ilaha illallah la ilaha illallah summa yaqulunu li ngucap sapa imam maratan ing dalem boleh ing dalem ambalan salisatan kang kaping telu la ilaha illallah muhammadur rasulullah ing la ilaha illallah muhammadur rasulullah wa yaquluna lan padha ngucap sapa hadirun hadirun badawi dalem sawise imam maca mislahu ing sepadane imam berarti munine la ilaha illallah muhammadur rasulullah wa yaqtimu lan mungkasi sapa imam biqali klan pengucape imam rupane pengucap muhammadur rasulullah terakhir Muhammad Rasulullah imami maca ngene iku alasane lias buta supaya tetep apa ma barang asbatahu kang wis netepake ing ma sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam artinya persis kaya wong syahadat di akhirnya ada Muhammadur Rasulullah kalimat tauhid ya kalimat la ilaha illallah muhammadur rasulullah tetepe nang kono asbatu ketetapan dalam Islam lho ketetapan seseorang menjadi Islam ya terus isim muni meneh imam iki summa yaqulu nuli ngucap sapa imamu imam jaron kelawan seru ing Allahumma sholli ala muhammad Allahumma sholli alaihi wasallim kata-kata sampean hadirin muni piye malah turu kafe piye menene Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi wasallim ngene iku sama yaqulu nuli ngucap sapa hadiruna sing hadir kabeh mislahu ing sepadane ucapane imam yaiku Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi wasallim sama yaqulu nuli ngucap sapa al imamu imam marratan ing dalam ambalan saniatan kal kaping pindho bar Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi wasallim makmum wis jawabi imam muni meneh Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi wasallim ora muni meneh iki karo tahlilan iki jebule terus engko mburine doane wis karo jalan nggih jebule ya ayo muni summa yaquluna nuli padha ngucap sapa hadirun badain dalam sawuse imam mislahu ing sepadane imam summa yaqulunu ning ucap sapa imam maratan ing dalam ambalan salisatan kang kaping telu ing Allahumma sholli ala Muhammad ya rabbi sholli alaihi wasallim iku tak jelaske dadi summa yaquluna nuli padha ngucap sapa hadirun padawa ing dalam sawise imam mislahu ing sepadane ucapane imam ya. Engko karo jalan nang mburi jebule kita wis kudu melu amin amin kok nek pas dongane khususe. Dadi iki wis kaya lagi tahlilan wis jalan. Ya. Wa hadhi shighatu utawi iki ra shighat, shighat apa? Shalawat. Iku qolaha ngendikake ha ing hadhi shighah sapa sayyidi asy-syekhu al-habibu Umar. Yaiku Sayyid Syekh Al-Habib Umar fi ratibi in dalam ratibi Syekh Habib Umar Asy-Syarifi kang mulya Asy-Syahiri kang terkenal sing kang nganggo jeneng apa ratibi beliau bi ratibi Al-Abbas
kalau rotib al atas, ana rotib al haddad, ana rotib al atas, ya. Wa min kitabil mustadrafi lan iku kasebut saking kitab al mustadraf qala utawi dawu qala qala ngendika sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atani ngrawuhi nekani ni ing ingsun sapa Jibril malaikat Jibril alaihi salam ya maning dalam siji ne dina faqala mongko ngendika sapa malaikat Jibril ngendikane ngene ya Muhammadu ya kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qad jituka teman-teman teko ingsun ka ing panjenengan bibi syaratin kelawan gawa bebungah lam ati kang ora pernah gawa sapa ingsun kang ora pernah teko sapa ingsun lam ati kang ora nekani sapa ingsun ata yakti yakti yaktiani yaktu na takti taktiani yaktina dan seterusnya sampai ati nakti mergono lam amil jazib ngalamat ingang kumbu wang horob baca semomok talin gari terus ke kan kepenak rosa puyeng-puyeng lah ya baca semomok talin biha antan hadith mulanik lam ati ya kang ora teka sapa ingsun biha kelawan gawa bisyara ngawake ahadan ing wong suwiji qablaka ing dalem sadurunge panjenengan malaikat Jibril siji wektu teka sowan kanjeng Nabi rawuh maring kanjeng Nabi terus beliau berkata kepada kanjeng Nabi aku mengeneh gambangane gawa bebungah sing bebungah iki urung tau tak kekke sapa wae nang wong sebelummu atau wong sakdurungmu apa iku wahya utawi bisyarah iku anallah satemene Gusti Allah taala iku yaqulu dawuh sapa Gusti Allah taala la kamaring sira ya dawuh ngene tete loro man utawi sapane wong salat kang iku maca selawat sapa man alaikang ngatesi sira min ummatika saking umatira macane salah samaratin kelawan telu pira-pira ambalan ghafara mongko ngapura sapa Allah Gusti Allah lahumma ringman ingkana lamun ana sapa man iku qaiman wong kang ngadeg qabla ayang utain dalam sadurunge yen to lungguh sapa man ya ingkana lamun ngat apa ana sapa man iku qaiman wong kang lungguh qabla ayang lumak ing dalam sadurunge yen to ngadeg sapa man fa indaha mongko iku tetep ing fa indaha mongko ing dalam sandinge faindaha mongko ing dalem sandinge apa miki selawat ya faindaha mongko ing dalem di simu anas bisyarah ya faindaha mongko ing dalem sandinge bisyarah kharra jungkel sapa kanjeng Nabi sajidan hali sujud lillahi maring Gusti Allah syukran krana matur nuwun lillahi maring Gusti Allah ketika malaikat Jibril menyampaikan kabar gembira atau pemberian kepada kanjeng Nabi, pemberian yang menyenangkan, yaitu apa pemberian apa? Barang siapa yang bersolawat, ya, dari umatmu bersolawat kepadamu sebanyak 3 kali maka Allah mengampuni orang tadi. Ya, kalau dia masih kondisi berdiri belum sampai duduk itu diampuni. Nah umpama kalau dia duduk pas baca salawatnya dia akan terus mendapatkan ampunan Allah sampai sebelum dia berdiri. Berarti kan orang mandek asal wong iki gelem lambene gelem maca salawat terus ora di dosa ora. Dosane entek dewek. Lah wong iki golek maca salawat kok ngadeg iku oleh pengampurane Gusti Allah sampai duduk. Duduk kok isih gelem maca selawat, mongko pengapurane Gusti Allah dikake maring ndake sampe ndake ngadeg. Lah nek ngadeg jagung selawat terus ora di dosa mbok. Lah ya logikane ora di dosa. Lah nek akeh maca khusus e mbak-mbak sing ketakanan tamu tak diundang iku. Ya, nggo genepi lah, nggo genepi. Mulane wong wadon dianggap kurang iku masalah iku. Ada hal-hal yang memang harus akhirnya kaya-kaya ibadah wajib ora dilakoni. Ya. Lah padahal ana ibadah sing bisa nggo nambel yaiku maca selawat. Nek sampean lagi ngudzur akeh maca selawat apa nganggur apa ngrasani? Angel kabeh. Ora ono pilihan to.
ya bosok rungungun itu Kanjeng Nabi langsung ya Allah sujud matur nuwun karo Gusti Allah syukron lillah ya ya Allah Gusti Allah iman teman karo umatku ya Allah umatnya dieman ngono iku tapi umatnya ora pada kroso dieman yakin temenan kon sholawat bi kadang pelit banget ya pelit banget gelem sholawat iku benek ono pas Syekhermania ya nek nek ora apa siji meneh sing nyun sewu King Gondrong iku nek sapa Syekhermania kan Habib Syekh apa apa jenenge mafia sholawat itu apa? Nah, ya pokoknya itulah ya pokoknya intinya gelem sholawat nalika ngene iku jajal nek nganggur ya nganggur lambene nggo sholawat sampean ngerti ijazah Syekhina Kiai Mustafa Bishri nek kepengin kowe dijabahi kepenginane mungkin kepengin jadi apa sing kira-kira kadang ora masuk akal iku biinnillah sampean gelem maca sholawat senganggure lambe tapi senganggure lambe insyaallah terijabah senganggure lambe ya mbok kepengin duwe omah ya kepengin duwe mobil atau kepengin lah apa lah sing kira-kira ora masuk akal bahkan mungkin ya iku maca sholawat tapi sak nganggure lambe padahal dhewek lambe ora tau ora nganggur ya lebih cenderung kita apa lambene nganggur-nggur iki ya jajal nek sampean duwe kepenginan apa maca sholawat sak nganggure lambe insyaallah dijabahi angel iki ya nek kepengin nganggo hitungan ya monggo mengikuti ijazah Kiai Khalil Bishri ya piro ping 10.000 nek kepengin diijabahi senjagongan ora oleh karo ngantuk nek tengah-tengah ngantuk gagal ulang meneh 10.000 tapi gue nak kepengen dijabai doa ya Allah angel iku ya wa inna ma ja'alu lan aing pesdine dadekake sapa nas as-shalata was-salama ing shalawat salam shalawat lan salam memang itu shalawat itu bacaan shalawat alai ngatasé Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh dadekake salasan ing ping telu ya maful kedua sangka ja'alu liyahuza haza yahuzu supaya merkoleh sapa alqari wong kang maca shalawat merkoleh fadla hadzal hadisi ing ka utamaane ikilah hadis pengambilan sekang syarah Ratibul Haddad suma yaqulu nuli ngucap sapa imamu imam jahron kelawan seru ing iki sedurunge maca bareng-bareng muni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah akbar ya sing iki sing subhanallah bihamdi subhanallah nazim dik subhanallah bihamdi subhanallah nazim iku imame biasane sedurunge muni dhewekan kalimatani biasane lambene kadang kepenakan kalimat bener kalimatani lho biasane ku nek pas lagi ngimami ku wong biasa dawa boleh maca kalimatan padahal kalimatani khafifatan mergo sekang khafifah mungkin dadi terus kalimatan padahal kalimatani khafifatani ala lisan kuli muni ala lisan yang ngono sampe nek krungu ndukun isih sering ngono iku saqilatani fil mizan habibatani ilar rahman iku apa subhanallah wa bihamdi subhanallahi alazim kalimatane utawi kalimah loro jane kalam ora kalimah mergo kelalen mergo bete unin alfia kelalen iki sebab kalam kok aduh wakil matun biha kalamun qad yu'am ono kalam tapi disebut dengan kalimah kalimah tauhid bukan kalam tauhid ya kalimah syahadah bukan kalam syahadah padahal itu kan kalam ini juga sama ini sebenarnya adalah kalam tapi disebut dengan kalimatani utawi kalimah luru khafifatani kang endeng karone ala lisani ngatasi lisan tapi sakilatani kang abot karone fil mizani ing dalam teraju atau timbangan amal habibatani turden demeni karone ilar rahmani maring Gusti Allah kang moho walas asih ya
Jadi maksudnya utawi apa mau? Utawi kata iki ngone ya. Ana kopare berarti nang buri ya, nang buri. Wal hadiruna ali utawi hadirin iku yastami'una padha ngrungokake sapa hadirun. Hadirin mendengarkan saja kalimatani khafifatani alal lisan thaqilatani fil mizan ya. Habibatan ilar rahman ngrungokke tok. Qalu utawi dawuhe musannaf kalimatani kata kalimatani iku al muradu utawi kang den kersake bil kalimati kelawan kata kalimah kalimatani mau iku al kalamu kalam maksude khafifatani alal lisani saqilatani fil mizan utawi kata-kata khafifatani alal lisan saqilatani fil mizan iku wasofa huma nyifati sapa kanjeng nabi huma ingkarone kalimatan bil khifati kelawan enteng ya kalimat enteng ora dawa banget tapi wasiqalilan abot ana enteng ana abot disebut enteng kanggo pelafalane abot kanggo traju atau timbangane libayani qillatil amali krana nerangake sidi ing amal tapi wakasrati sawabilan akae pahala ya iki sing sayange kadang wong nerapkene ora pas bekerja sedikit hasilnya banyak. Iki kadang ora pas ya, mulane terus akhire bekerja sedikit pasang nang meja judi cedet warusi batere oleh 4 triliun. Pasangi setitik oleh 4 triliun kepengin ngono. Ya. Tapi sayangnya dua kalimat ini padahal jelas yang menjanjikan hal seperti itu, kerja sedikit hasilnya banyak. Ngono ya iki. Tapi kenapa jarang yang mau ya? Dilalah rah apa sing jenenge pahala iku dirahasiakan. Jajal nek pahala diketokke. Kayane semangate pol ya. Saiki ming diamingi-mingi tok ya ora pati yakin banget mo ya. Habibatani utawi kata habibatani ay mahbubatani iku tegese den demeni karone. Wal makna utawi pengertian iku mahbubun den demeni sapa qailuhuma wong kang ngucap kalimat tani mau ilar rahmani maring Gusti Allah kang maha welas asih ya wa mahabbatu utawi oleh demene Gusti Allah wa mahabbatu utawi oleh demene Gusti Allah taala lil abdi maring kawula iku iradatu isaril khairi ngersakake numekake keapian lahu maring abed wa takrimilan mulya ake Gusti Allah kok cinta karo hambane iku padha karo Gusti Allah ngersakake nyampeake hal sing apik maring wong mau lan juga mulyake wong mau suma yaqulu nuri ngucap sapa limamu imam wal hadiruna lan para hadirin jaharan kelawan seru iki mau kalimah mau ya ing subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim ping pira ping 7 subhanallahi maksude nucake sapa ingsun kelawan maha suci ne Gusti Allah wa bihamdi lan kelawan muji Gusti Allah subhanallahil azim nucake sapa ingsun kelawan maha suci ne Gusti Allah al azim ikang aku ya dening lembarane tambah karo sampul iki lho kari guru mau ketok sih kepenak orang nyandak kena ditinggal turu kepenak kok waqala lan ndika sapa kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aksiru dite loro isine ngendikane aksiru ngekeh-ngekehno sira kabeh min qalil qarinataini saking ucapan sing bareng karone ora tau terpisah mesti dua itu bersama terus subhanallah wa bihamdi biasa terus subhanallahil azim ora tau subhanallah wa bihamdi wislah aja terus ke ora mesti subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim mesti lha istilahnya qarinataini sing barengan terus
Fa inna huma mongko satemene kalimat sing qarinaten miki atau subhanallah bihamdi subhanallah nazim iku yuhab iku yahuddani nglebur apa karone qarinaten miki al khotoya ing pira-pira dosa wayar fa'ani lan ngangkat apa qarinaten ad-darajati ing pira-pira derajat. Masyaallah kalimat sedidik tapi luar biasa kenonggong lebur dosa ngangkat derajat. Wain nama jalu lan aing pestine podo dadi ake sopan nas wacanan mau geli mau coping sabaan kelawan ping pitu. Kenapa? Liyahuza supaya merkoleh sopal kori uang kang moco merkoleh fadlal hadisi ingka utamane hadis wahua utawi hadis ya. Iku ma hadis akhraja kang riwayatake ing ma sapa Al Bukhari Imam Bukhari asline akhrajahu fi tarikhihi ing dalam kitab tarikh Imam Bukhari an Nabi Hurairah ta saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu apa qala dawu qala qala ngendika sapa sahabat Abu Hurairah ngendikane ngene titik loro man utawi sapane wong qala kang ing ngucap sapa man subhanallah bihamdi subhanallah nazim ing subhanallah bihamdi subhanallah nazim kule maca saban kelawan ping 7 bana mongko bangunake sapa Allah Gusti Allah ya lahu kanggo man kaitan ing omah fil jannati ing dalam swarga pengambilan sekang kitab Al-Qirdas iku genepat hadis e ya sapa wonge sing maca subhanallah bihamdi subhanallah nazim ping 7 bakal dibangun ke omah nang swarga nang Gusti Allah sesuk ya sekang siki ya sampean wis pesen disit Gusti kula tipe RSSSS 8 kali rumah sungguh sangat sederhana sekali sehingga selonjor saja susah ya kok tipe RS 8 kali ya ya ora lanang kono pengen seambane kaya lokasi sepondok api katakanlah bisa Gusti Allah ta maha kaya ya. Sepoknya nek njaluk mung Gusti Allah ora usah ndadak tanggung-tanggung. Apa Gusti Allah bisa naudzubillah min zalik ya. Pokoknya yakin wae ya. Njaluk apa njaluk wae. Gusti Allah malah seneng hambane gelem njaluk mung Gusti Allah. Gusti Allah malah ora seneng nek ana hambane ora njaluk maring Gusti Allah. Mulane sampeyan nek njaluk maring wong tua, Gusti mugi-mugi bapak ibu kula dipun paringi gampil anggenipun golet maisyah kagem sangu kula teng pondok. Dungane mung Gusti Allah. Walaupun nantinya secara zahir Pak Bu kula nyuwun sangune ya. Hakikate tetap Gusti Allah. Wes, sumayaqulu. Nuli ngucap sapa imam, huwa ya imam wal hadirun lan para hadirin jahron kelawan seru ing subhanallahi adada ma khalaqallah ping telu iku. Ya. Bareng imam karo hadirin subhanallah adada ma khalaqallah disambung ya subhanallah adada ma khalaqallah ya utawi subhanallah adada ma khalaqallah iku iqtibasun aran iqtibas iku istilah nanggon balaghah ya iqtibas dadi nyuplik sekang dawuh Al-Qur'an mungkin atau hadis ya. Nah iki kebetulan iktibasnya apa? Minal hadis sangking hadis iktibas itu maknanya ngalap nyuplik lah ya. Subhanallahi adada ma khalaqallah. Maknanya apa? Subhanallahi nucake sapa ingsun kelawan kelawan sifat suci ne Gusti Allah atau kelawan kesucian Gusti Allah adada ma kelawan wilangane barang khalaqa kang wis nitakake sapa Gusti Allah. Berarti akeh banget lah apa dihitung dengan banyaknya ciptaan Allah. Ciptaan Gusti Allah kepol ya. Sing umpetan barang ya ono teng ya, umpetan itu. Lah iku kabeh terhitung. Ya, subhanallah kok adada ma khalaqallah. Ya, adada ma khalaqo. Iki mau khalaqallah tapi iki wong jeneng iktibas hadise ming tekan khalaq ya, adada ma khalaq. Ya, tapi khalaqa ya maknanya khalaqa Allah jani. Yes. Fa in qila mongko lamun den ngendikake apa
Hal yanubu syai'un an takrari tasbih wa tahmid? Hal yanubu ana ta ganteni apa syai'un suwiji-wiji an takrari tasbih sangking bolan balenin tasbih wa tahmid lan tahmid. Subhanallah. Ya, iku diarani apa? Tasbih. Sing tahmid mau subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Kira mongko den ngendikake apa? Titik loro qadru ya teman-teman den riwayatake an Sofiyah ta sanging Sayyidah Sofiyah ya. Iku qalat an Sofiyah ta sanging Sayyidah Sofiyah apa qalat dawuh qalat qalat ngendika sapa Sayyidah Sofiyah marra liwat bi kepethuk kelawan ingsun sapa Nabi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ana hale utawi ingsun iku usabihu maca tasbih sapa ingsun bi arbaati ala finawatin kelawan papat piro-piro ewune klungsu kurma iku lho wiji kurma nawaten itu nawat itu biji kurma ya aku weruh kanjeng Nabi ngliwati nyong pas iku aku lagi maca tasbih sebanyak 4000 ya 4000 kali kok kanjeng Nabi ngendikane ngene bakala moko ngendika sapa kanjeng Nabi laqad qultu yakti teman-teman ngucap sapa ingsun kalimatan ing sijine kalimah iya kang utawi kalimah iku afdhalu luweh utama min tasbihi katinimbang tasbihanmu tinimbang wacanan tasbihmu ya Allah. Sayyidah Sofiyah wis maca 4000 tasbih ya ternyata nang kanjeng Nabi disindir piye aku malah ngucap sing karo tasbihmu mau isi utama wacananku. Aduh, mateng aku. Wacanan apa ini? Kultu matur sapa ingsun. Nek biyen wong iku mandan iri karo ngamalan api ingune wong, iri kepengin bisa nglakoni. Saiki malah rono sing iri blas, ya. Rono sing iri blas. Wa ma qulta. Ya, mature Sayyidah Sofiyah kultu matur sapa ingsun. Titik loro wa ma qulta. Utawi nopo iku kulta atau wamalan ing apa kulta ngucap panjenengan ngendika panjenengan jenengan sih maos nopo kanjeng Nabi kok jere wacanane panjenengan kok langkung utami tinimbang tasbihan kula sing pun wilangane 4000 kalan jawab sapa kanjeng Nabi kultu matur sapa ingsun kultu ngendika sapa ingsun kanjeng Nabi ning ngendika kanjeng Nabi jebule ming maos apa subhanallahi adada ma khalaq Syarh Ibnu Battal, Syarai Ibnu Battal. Semuanya kulu nuli ngucap sabal imamu imam jahran kelawan seru ing Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma dukusti Allah salli iku merkongko kepada kembar-kembar kabeh iku setengah 10 ya. Iya ngerti masih setengah 10. Allah madu gusti Allah salimu kiparin tamai rahmat taklim panjenengan ala habibika yang ngatasi kekasih panjenengan terus duduk setengah 11 rupani sayyidina pimpinan kita pimpinan itu maksudnya sobat rupani Muhammadin gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala ahlilan yang ngatasi keluarganya kanjeng Nabi wa sahabilan sahabatnya kanjeng Nabi wassalim lan mugi paring keselamatan panjenengan mestine ingatane kanjeng Nabi keluarga lan sahabat. Sumaya kulo nuli ngucap sapa al hadirun wong sing padha hadir kabeh badawe dalam sausi imam maca mislau ing sepadane wacanane imam. Sumaya kulo nuli ngucap menah sapa imam marotan ing dalam ambalan saniatan kang kaping pindho ing iki anu kembar mulan ora usah dimaknani bedane kasih TikTok tapi kan itu maklumun Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim persis. Suma yakuluna nuli pada ucap sapa al hadirun bedane sedikit tok kan Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim malah persis sis ya ora usah dimaknani sedikit tok. Suma yakuluna nuli ngucap sopo al-hadirun badawan dalam sawu seimam mislau ing sepadane imam ya melu makmum melu wacanane imam ya hadirin melu bacane pakiyaine
Semaya kulo nuli ngucap sapa imam marrotan ing dalam ambalan salisatan kang kaping telu. Untuk yang ketiga kali, Pak Kiai mocane apa? Allahumma sholli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala ali wa sahbi. Lagi paling tambahi wa barik. Maknane iku ya men dimaknane sing beda tok. Wa barik lan mugi-mugi tambah keberkane ya. Wa barik lan mugi-mugi nambahi keberkahan panjenengan. Wasallim lan mugi paring keselamatan paring keselamatan panjenengan. Ajma'ina ya atau halis sekabehane. Bedane kan lan wa barik wasallim ajma'in. Es kena ya. Cepet banget lo ya. Yakin cepet banget ekspres ya. Iki jalan tol wis mulai dibangun nang ndi-ndi moso kita ora kaya jalan tol ya. Wis jamane. Jamane. Mbok gampang kok. Maca gampang kok. Iya, banyak gampang banget aku bingung. Semaya kuluna luni padha ngucap sapa hadirun badan dalam sawise imam maca mitra ing sepadane bacane imam dadi ngetutke ya Allahumma sholli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Padha persis kaya imam. Qaluhu tawi pengendikane musannif kata wa ala ali iku aada balani sapa mestine wong sing tahlilan iku balani al-amila ing ngamil kata ala iku lho nanggon Allahumma sholli ala habibika sayyidina Muhammadin kok wa ala iku wa ala ali ala iku lho amil iku ngamil fiing dalam kata al tapi nanggon sahab kok ora walam ya'uduhu lan ora baleni sapa wong hu ing al-amil hu ing ngamil masabi sartane kata sahbi delok Allahumma sholli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi ora wa ala sahbi di sahbi enggak ada kata alanya ya ono alasan iku li anna sholata karena satam mene maca sholawat alaihim ing atase al iku sabata tetep apa as-shalah binasi kelawan dalil nas ya. Jadi nek sholawat meng sahabat iku namung qiyas ya sing ono nase meng keluargane Kanjeng Nabi bi khilafi sahbi kan berbeda nih kata sahab atau sahabat fa inna mengko satemene sholawat meng sahabat iku bil qiyasi kelawan dalil qiyas apalagi sahabat Rasul itu perjuangannya luar biasa melani Kanjeng Nabi patut-patut temulane istilah dalil qiyas ya. Alal ali dikiaske alal ali ngatasé keluargane Kanjeng Nabi. Alasan satu itu ya. Yang kedua, walir radilan krana nolak ala syiati ngatasé golongan Syiah. Az-za'imina kang padha nyono kabeh. Nyono wurudah hadithin ing tu makane hadis anu saing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa huwa utai hadis iku ya. Jadi orang Syiah itu menganggap ada hadis dari Rasul yang berbunyi la tafsilu baini wa baina ali bi'ala ojo misah sira kabeh baini ing dalam antaraning sun wa baina ali lan ing dalam antarane keluarga ningsun bi ala kelawan huruf ala iku ana hadise jare wong Syiah ora wa huwa utawi hadis iku makdzubun didustakan dianggap bohong dianggap nglombok apa alaihi hadis delok wae nanggon hasiah ya anatut talibin berarti syarae fathul waqala ndika sapa al-arifu as-sawi wong sing makrifat yaiku Syekh As-Sawi sing duwe syarah tafsir jala lain kaya sing biasa tak gawa kae iku jenenge As-Sawi fi hasyatil jalalaini ing dalam hasyae kitab tafsir jala lain ba'da tafsiri ayatin ing dalam sausine nafsiri ayat fi suratil ahzab ing dalam surat al-ahzab ayat 65 ya
ngentikan ini nih, ngentikan Al Arif Ash-Shawi. Ing wasiyah sholati utawi piro-piro bentuke sholawat atau sekote sholawat ala Nabi, ingat sekanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iku kasiratun akeh latu sokang ora kena dihitung apa siyar ya, apa siyar jajar sholawat Jibril sallallahu ala Muhammad, sholawat Fatih. Ya Allah, Al-Fatih ika lo lima ughrib wal khatimi lima sabak. Ayo ngarepe. Lah iya kan bisa. Oh lagu ini biono kok ya. Ono. Ya lis ana wak lis. Bo tekan alam akhirat. Iya nek ora digembok keturan umpamane wis turu keturan. Menorangan. Ya, lagu wajib gugawang turu iku men kita orangan. Antuk aku anu rapal jeneng dadi rata undang di sapa iku. Ku malah sepur-sepuran. Sepur-sepuran. Jumbes. Jumbes. Ya, suduk-sudukan. Serapa apa? Namo so ini ibadatun. Ora ngerti ya. Apa bengi tetap jenengi puasa? Aku takone ngono. Puasa kan awan, nek bengi apa jenenge puasa kan ora. Ya. Tapi berkah bulan Ramadan, turu-turu tetap oleh ganjaran nang tempat ngaji. Tapi ojo jarak saya ke tempat ngaji bismillahirrahmanirrahim ya. Ojo ngasih ya. Rugi-rugi. Ya. Ditempeli lah. Ditempeli eman-eman. Wah, kecepetan kan. Sing ngomong cepet kan sampean. Nyom iki ding. Ya. Lah ya, ana cepet karo ora kan kebiasaan. Sampeyan wis anu biasa maknani ya, ora ming balesi chat WA ya kayane ya. Bisa jan. Wong kembar kok, sampeyan mangane sego apa nasi, Jajan? Lah iya anu kembar, aku ben madange sega ya. Aja lagi mangane krikil lho, ngono. Mangan sega pada beda sega kaya ndetap. Mumet-mumet teman. Ya. Alon iki kategorine alon. Ngerti ana sampean pondok-pondok sing maca kitab e gedhe-gedhe ya. Kita bangane ihya. Kitab endane kaya Ad-Durrul Manthur upamane diwaca. Wis kok dijataming sebulan, bahkan burung sebulan wis diprotes. Oh, 20 dina, luwe awas ya. Ya 20 dina masa kan alane kaya Putri Solo kapan khotame ya. Akeh itu sehat atau bentuk sholawat akeh banget, tidak bisa dihitung bahkan. Ya. Karena berjanjian kan ada banget. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'ashani wa daraji, afatayyaji. Al-alami aku keturun bela. Wa afdaluha utawi luwe utama-utamane sholawat iku ma bentuk sholawat zukira kang den tutur fihi ing dalem ma apa lafzul ali lafal al-al wassahbi lan lafal ashab. Pokoke nek sholawat sing nyebut ali wal ashab atau sahab iku sing paling apik. Ya. Faman mengkotai sabanai wong tamas sakakang iku cecekelan sopoman bi ayi sirotin kelawan dindine sirot min hasangking sholawat hasolam mongko hasil lahu kadwe man opo al khairu kebagusan aladhimu kang agung sopo wongi. Pokoknya saat itu darah ini pengambilan sopo wongi sing gelem membiasakan sholawat, sholawat apapun di sini tanpa ditentukan sholawatnya apa ya, maka dia pasti akan mendapatkan kebaikan yang besar. Ya kok yes rasa gede wong. Kadang orang itu mendapatkan sesuatunya sendiri-sendiri ya. Contoh sing genah, sing wingi tak critakake kancaku sing kecelakaan sing kandingan. Wingi kan kancaku kecelakaan, ngerti, Pok?
sing tak omongke arep ngrongsenno anake kok malah mbok yo. Lah iya, berarti nek sing ora kelingan anu turu wingi. Lah ternyata sebelumnya iki nyon sewu tak cedokke. Bapake iki ngomongi karo anake sing mbarep sing lanang do mengene. Eh, kowe maca selawat bae kok, ya maca selawat. Nang motor do mengene temenan selawatan terus. Bapake sing ngomong rek malah jiri kelaleh, jiri todak iki. Jiri malah kelaleh. Ternyata dari 4 orang ini yang seger buger kaya-kaya ora kena apa-apa malah sing mau maca selawat iku. Percaya monggo ora cinta dhewek wong masalah. Sing ketone seger buger jan malah yes, kaya ora apa-apa iku malah anake sing mau diwarai kon maca selawat. Ya. Wes mantep bae selawat, ya. Sampean ngesuk bali umpama rencana bali ora sih? Tekan sing wis ngimpi tekan omah. Ya. Saiki le ya umpama nang esuk sampean bali aja kelalen nang dalan selawat terus. Aku mbiyen nek pas lagi arep ngrembang ya atau perjalanan mengendi nang akeh almarhum mesti dipesenikan maca selawat sing akeh. Mesti yo. Mesti yakin. Jadi ya Allah panjenengan bener luar biasane selawat itu ya. Selawat sing akeh. Wes. Terus bariku sumayaqulu nuli ngucap sapal imamu pakiyaine ing syaulillahi lahul fatihah nek sing disebut siji ya iku upamane sing dikirim pas siji upamane ila hadratin nabiyil mustofa muhammadin sallallahu alaihi wasallam syaulillahi lahul fatihah biasane ngono ya upamane sapa meneh asy-syekh Abdul Qadir al-Jilani qaddasallahu sirral aziz syaulillahi wa lahul fatihah siji ya. Tapi ya tergantung nek iku kok dudu menungso kaya bentuk semoga hajat kita dikabulkan yo jo lahumul fatihah ya lahal fatihah untuk hajat itu semoga dikabulkan dengan perantaraan bacaan al-fatihah ngono disesuaikan lah. Nah nek ngirim nggo wong loro ya lahumul fatihah disesuaikan ya. Jadi ketengar paham muni apa, maksudnya apa ngerti. Ya, orang wong wadon siji guling ngomong lahumul fatihah mateng iki. Wong siji malek akeh apa ya? Kok bisa? Ya. Wes. Syekh utawi suwi-wiji iku lillahi tetep kagungane Gusti Allah. Lahu iku tetep kadhe syekh al-fatihatu utawi fatihah. Wa inna ma badala nang pasti ning ngawiti sapa imam bil fatihati kelan fatihah sebelum doa imam fatihah meneh gampangane awal di tawasul juga ada fatihah nanti sebelum doa persis imam juga syaudillahi lahul fatihah ya qabla doa ing dalam sak durungin dungo di annaha krana sak temene fatihah iku tashtamilu mengko apa fatihah ngalasana ingatase pengalem bono karena fatihah di dalamnya ada pujian ya alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim kan pujian arrahmanirrahim maliki yaumiddin pujian walidzalikalan krono arae mengkono mengkono fatihah iku tashtamilu alasana sumiyati arani apa fatihah bil masani kelawan aran al masani masani ku piro piro pengalem ono sing maknane ngono karena kalau jodohnya al masani ku asab al fatihah kan terkenal dengan asabul masani 7 ayat yang diulang-ulang karena di sholat rekangat pertama ono fatihah nanti di rekangat kedua fatihah lagi rekangat ketiga fatihah lagi ngono lho ya asabul masani ana sing manane almasani sing diulang-ulang tapi iki sing dimaksud almasani ku pira-pira pengalem karena yang lagi dibahas itu al-Fatihah mengandung asana mengandung pujian kama kaya keterangan qala kang ngendikake ing masab az-Zajjaj Imam az-Zajjaj waqat oleh malam teman-teman ten kawruhi apa anna min fawaidi sanai fawaid dadi jere nganggo kasrah merga mudhof maring asana ya kata-kata nisun bima adal alif mikir terus ketok bayu dhofa ya tiba ta'al
Apa anna min fawaidi sanai sak temene iku tetep setengah saking pira-pira faedah pengalembono ya. Iku yaftahu bisa buka apa sana buka bab taufiqi ing pintune pertolongan wa bab qabuli duai lan pintune ditambane doa. Masya Allah, faedai muji mulane sampeyan arep donga muji dhisik sing akeh maring Gusti Allah ya. Ya Allah ya Rabbana anta maqsuduna ridhaka matlubuna dunyana wa ukhrana. Terus kan ono pujian terus ya. Basa wis gari terakhir dongane kan akeh banget. Bi asmaikal husna ighfir lana dzunubana waliwa ya wis apal sampean ya. Ku ngene iku lane sing khusyuk nek sampean pas nang sekolah atau nang disingkon maca asmaul husna ojo dolanan ya, hadirkan hati terbiasa karo perkara apik serius ngono, aja nek perkara apik gurisan ya. Mau lagi maca asmaul husna kancane didoleti tembelek iki kebangetan banget iku jenenge ndonga ora serius. Dungo sing serius ya. Terus ternyata dengan memuji itu bisa untuk menjadi perantara pintu pertolongan Allah dibuka dan diterimanya doa. Masya Allah. Faqiraatul Fatihati mangka utawi maca Fatihah wa sholatulan maca sholawat ala nabi ngatasi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku innama hiya angin pastine utawi qiraatul Fatihah wa sholah ya tamhidan krono ya dadine mergo khobaring kono ngurusi tamhidan krono dasarake lidhuai maring donga ya iku liyakuna supaya ana apa doa iku arja luwe diar parep liqabulihi maring den trimane doa. Untuk dasar doa kita mulai dengan apa? Sanak memuji Allah itu sangat bisa diharapkan terkabulnya doa. Syarah Sunan Abi Dawud cepet dan ini semah kotak faidha atama mengkotet kalana nyampurna ake mumpung nang kuping isih anget guli nembel cepet-cepetan ngono. Nek nembele mengko wis kelalen bareng-bareng biasa. Biasane. Ya, kelase kuping swasta kaya nyeng iki ngono iku. Ya, dadi iki temenan ngono. Kelalen kok. Ya, sing kali kan paling mau didoleti tembelat terus biasane kali kan ngono iku. Biasane. Liyane sembuh kaya mau bumo copo, kaya pokoke lah pokoke aku mau turu lah akhirnya kan ngono, ya. Faidha tamam mongko tatkalane nyampurnake sapa Imam Al-Fatihata ing Fatihah ya du'u mongko ndonga sapa imam bidawatin kelawan pira-pira doa taliku kang patut apa dawat bil mayiti kelawan mayit wong mayit ya ditongake muga-muga apa dipanggonke panggonan sing paling apik nang ngersane Gusti Allah aja ditongake supaya dadi artis ya. Rapas jeneng ini donga-donga sing pas kanggo mayit kondisine kan dhek wis gari arep-arepe apa selamat nang akhirat ngesuk ya nang alam kubur juga diparingi padang kepenak wayang bagilan prayoga apa ayat awahu kenapa kelalen fil mudhari muqtal wawu ya nasabe mesti zahira wong ora tetep nang akhire apa ayat wahyan to apa ayat Allahu yang tandunga sapa imam dunga ake sapa imam ing mayit bima kelawan doa jaa kang teko apa ma minat da'awati nyatane piro-piro doa teko nang di maksudnya ada di mana doa yang diajarkan yang ada di mana fil qur'ani ing dalam al-qur'anul karim wa sunnatilan hadith nah orang ya doa-doa yang biasanya dipanjatkan oleh orang-orang sholih awala al-sinati salafi atawa ing atase pira-pira lesane wong biyen tapi as-solihi sing saleh minas sahabati saking golongan sahabat radhiyallahu anhum wa tabi'in lan wong sing padha anut kabeh maring sahabat
nek ora ya wal ulama ilan pira-pira wong alim as-solihin kang soleh kabeh liana krana satemene kelakuan bidzalika kelawan mengkono-mengkono bima ja'a minat ta'awat iku jadi khabari annahu tahsulu hasil opal ijabatu kasembadan karena doa-doa yang sudah pernah dipanjatkan oleh orang-orang soleh terdahulu insya Allah sudah diuji coba, sudah pernah dicoba untuk minta kepada Allah dan pasti itu sudah jelas-jelas terijabah. Lah kita namung tiru tok foto kok fotokopi apa mana nek kita nganggo iklane Fuji Film ya, Fuji Film lebih terang dari aslinya kayak apa Fuji Film ya. Wadzalika utawi mengkono-mengkono tahsulul ijabah ikuli annal kalimati karena saat temene pira-pira kalimah al-mu'ayyadata sifat kalimat masalah ya al-mu'ayyadata kang den kukuhake bitakyidil inayati kelawan ngukuhake nemen-nemeni min ahli nubuwati saking wong kang ahli dadi nabi mesti nabi-nabi ni Gusti Allah doa-doane kita tiru wal wilayati lan dadi wali para wali sing pernah ndonga piye kita tiru iku muntawiyatun mengku ala khususiyatin ing atase bangsa kekhususan wa nuraniyatin lan bangsa cahaya walal qabuli lan ing atase ditampa ya. Dan kadang ya doa-doa yang beliau-beliau panjatkan para nabi, para wali, orang-orang soleh itu biasanya di dalamnya tersebut atau ikut disebut apa ismul a'zham. Yang itu sudah tidak diragukan lagi, ismul a'zham kok disebut dalam doa. Kita enggak tahu ismul a'zham itu yang mana, tapi yang jelas kalau ismul a'zham sampai tersebut dalam doa, pasti doa itu terijabah. Nah, ismul a'zham kan dokat ngaji tahun wingi kayaknya ya. Ngaji tahun wingi ana pembahasan ismul a'zham. Ismul a'zham iku kok dilalah kewocok ana sing ngomong Allah itu ya ismul a'zham ya. Ana sing ya badi ya, badi wis macam-macam pendapatnya. Akeh banget ismul a'zham iku. Lah kok sampai kesebut? Lah rata-rata mesti para nabi, para wali wong-wong soleh nek ndonga iku menyertakan asma-asmane Gusti Allah ya. Tapi apakah itu bertepatan dengan yang ismul azam atau bukan? Tapi nyatane doa-doa orang-orang dulu itu mustajab ya. Nah, jelas-jelas padahal nang ndonga iku terselipkan ismul azam min haitsu la yu'lamu saking dinggon ora dikawruhi apa ismul azam wala yufamu lan ora bisa dipaham apa ismul azam garis sing di ya bingung nih ya ora ngerti sih rahasiane Gusti Allah pengambilan sekang kitab Al-Qirtas fa yaqulu mangka ngucap sapa imam awalan ing dalem kawitane doane ngene iki mulai karo amin ya bareng-bareng alhamdulillahi rabbil alamin utawi sekai puji kulillahi namung kagungane Gusti Allah Rabbil Alamin kang ngerani wong alam kabeh hamdan kelawan pujian yuafi kang nuhoni apa hamad ni'amahu ing pira-pira nikmati Gusti Allah wa yukafi ulan apa menyamai ya atau apa jenenge mukafaah cocok mencocoki ya ngepasi ngepasi apa hamad mazidahu ing oleh nambah ini Gusti Allah ya Rabbana do pangeran kita laka iku namung kagungan panjenengan alhamdulillah utawi puji kama yang bagi kaya oleh sayugyo apa alhamad li jalali wajhika maring agungi zat panjenengan wa azimi sultanika lan agungi kekuasaan panjenengan. Nah, iku doane engko terus mandek meneh. Iki lagi keterangan lafal. Nang kono mburi engko ketengar jebule karo doa jalan. Ya. Dadi iki wis sekang iki kita bahas meneh lafal. Li anna min adabihi. Karena saat temene iku termasuk piro-piro tata kramane doa asana'a opo ngalembono
al kasiro kang akeh kan aku bu, ya. Hamdan juga pinjam itu pujian, ya. Terus lakal hamdu itu pujian. Alallah ingatasi Gusti Allah wa taqdisahu lan nuceake Gusti Allah wa tanzihahu lan tegese bersihake Gusti Allah subhanahu kelan wa suci Allah bersihake sekang kemusyrikan, ya, mensucikan dari hal-hal yang tidak pantas untuk Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanahu kelan wa suci Allah azza halim wa luhur sapa Gusti Allah wa jallalan wa huakum sapa Gusti Allah. Wa hadhil kalimatu utawi ikilah kalimah iku min jawami'is sana'i termasuk piro-piro kumpulane pengalembono, ya. Kenapa pengambilan kitab al-qirbas summa sholatu nuli ngucap sholawat ala nabi ing atas summa sholatan nuli ing bariku nuruk terus moco sholawat, ya. Awalan moco ing kan fayakulu imam moco awalan ing alhamdulillahi rabbil alamin. Terus diuruk dilanjutkan dengan summa sholata, mulane sholata nuli moco ing sholawat ala nabi ngatasi kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awalahu ing dalam kawitane doa mulane biasane alhamdulillahi rabbil alamin hamdulillah fi ni'amu sampai sultanik, ya. Anu sing ya rabbana lakal hamdu ya rabbana lak syukur macam-macam, tapi terus ono sholawate, ya, mesti iku. Kawitan ono sholawati wa wasatahulan ing dalam tengah doa, di tengah biasanya juga ada sholawat lagi, biasanya nek nang kene sholawat munjiat, ya, diwaca Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tunjina biakan ono iku biasanya. Wa akhirahulan ing dalam akhir doa wa sallallahu ala sayyidina biasanya kan iku. Suma yakulu nuli ngucap sapa imamu imam bimithli hadhi ta'wati kelawan padane ikilah piro-piro doa, ya. Iki terus apa sing wis kita kirim, kita kerentek sing biasa kita kirim karo di angen-angen Allahumma tu Gusti Allah ij'al mukinda dosakan panjenengan wa ausilan mugi nyampe ake panjenengan atau neka ake panjenengan wa taqabbalan mugi nampi panjenengan sawabama ing pahalane barang korok nahukang pun maos sopo kita ing ma wamalan barang talau nahukang pun maos sampun iku empun empun moco kita hu ing ma bayani minal fatihati nyatane fatihah wa surat al-ikhlasi lan surat al-ikhlas wal mu'awwidzataini lan qul a'udzu bi rabbil falaq qara qul a'udzu bi rabbin nas wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono ma qara'na baik fatihah surat ikhlas. Selain itu juga banyak kadang ana sing maca sedurunge yasin barang, ya, itu juga disertakan, ya, tambahi dewek wa ghairi dzalika, ya. Tapi sause wa suratil ikhlasi umpamane wal mu'awwidzataini wa min surati yasin umpamane maca surat al-mulk, ya, wa min suratil mulk wa min suratil waqiah wa apa sing diwaca diomongke. Bukannya Allah enggak maha tahu ora, ya, lebih apa jenenge terasa banget aku ngirim karo ahli kubur akeh iki, marem rasane, ya, marem rasane ngirim akeh sisa. Lah iya upamane sampean wis meninggal dunia oleh kiriman serantang, ya, oleh kiriman serantang karo semobil kan mestine milih semobil, ya, logikane ngono iku. Nah disebut kabeh apa sing wis diwaca-waca iku. Wa ma sabbahnahu wa malan barang sabbahnahu kang wis maca tasbih sapa kita ing ma wa hamidnahu lan maca tahmid kita ing ma wa malan barang istighfarnahu kang maca istighfar kita hu ing ma wa min qaulina lan saking pengucap kita rupane pengucap hasbunallahu wa ni'mal wakil wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim amin, ya. Wa ma qulna wa malan barang qulna hu kang ucap sapa kita hu ing ma bayane min qaulina nyatane ucapan kita rupane ucapan la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa malan barang sholaina hukang maca sholawat kita ing ma ala sayyidina ing atase pimpinan kita rupane Muhammadin Gusti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiyatan
kelawan dadi hadiah wasilatan kang tumeka warahmatan lan dadi kawelasan nazilatan kang temurun wa barokatan lan dadi keberkahan syamilatan kang mengku dikirimke mong sapa ila hadratin nabiyyi maring ngersane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila akhirih maring akhirata tumeka ila akhirih tumeka akhirat tawasul ya ila hadratin nabiyyi terus alihi ashabihi men ora angel ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa man zakarna asma'ahum ngono ya biasane nek wis nang nggon tawasul wis disebut kabeh nang mburi gari ngomongke wae wa man zakarna asma'ahum karo tambahi sisan mbok sampean aku mbok ora komplit wa man zakara asma'ahu wa ma zakara yadi asma'ahum dan waman zakaro iyali asmahum dan orang-orang yang disebut oleh keluargaku mbok kurang meneh oh iya waman zakaro asmahum masyayikhi paman ya dan orang-orang yang disebutkan oleh guru-guru saya aduh mbok kurang lengkap genah waman zakaro hum jami'ul muslimin wal muslimat pepek wis lengkap rampung kabeh katut ya kabeh katut enak mulane nang burine proses disebut kaya awal mau ya nek kepen khusus ya keluar kanjeng Nabi keluarga sahabat silahkan ya tapi nek disebut kabeh meneh wektune iku lho kadang ya wektune kadang kadar nang arep wis disebut iki gari waman zakarna asmaahum waman zakara asmaahum jami'u ayali upamane waman zakara asma'ahum jami'u masyayikhi waman zakara asma'ahum jami'ul muslimina wal muslimat kan kepenak ngono kabeh katut ya kama kaya keterangan zukira kang usden tutur apa mak fit tawassuli ing dalam bab tawassul nang arep sumaya kulo nuli ngucap sapa imam dungonging terus ngene Allahumma tu Gusti Allah ij'alhum mukin datosaken panjenengan hu ing ma ya masing wis diwaca-waca mau didadekake fidaan ingkang dadi tebusan lahu kadwi mayit minan nari saking neraka iku nek pas karo fidaan sogi ya nek ora ya pancen niat fidak sisan kowe tahlilane tapi diniati fidak senajan ora pas apa fidaan secara khusus tapi karo diniati fidak ya diomongke waja'al hulan mungkin dato sake panjenengan ing ma masing tak kirim ke didadekake fikakan ingkang dadi kapecat ya terbebas lahu kadwi mayit terbebas minan nari saking neraka Allahumma Gusti Allah ighfir mugi ngapunten panjenengan lahu maring mayit warham hulan mugi melasi panjenengan hu ing mayit wa'afihi lan mugi memberi afiah ya memberi afiah kesentosaan atau bisa di apa jenenge maknane ngapura ya rapopo tapi ana wa'fu afiah itu sehat jasmani rohani ya tapi wong anu meng mayit ya artine mosok jasmani rohani ya kurang pas wa'fi lan mugi ngapunten panjenengan ing mayit wa'fu lan mugi ngapunten panjenengan anu saking dosane mayit wastur lan mugi nutupi panjenengan oyu bau ing pira-pira celane mayit watub lan mugi nampi tobat panjenengan tobat tahu ing tobate mayit watakobal lan mugi nampi panjenengan akmalahu ing pira-pira ngamale mayit wanawir lan mugi madangi panjenengan kobro ing kuburane mayit waj'alan mugi ndatosake panjenengan al jannata ing swarga didatosaken makwahu ing panggonane mayit wa madkhalahu lan dadi ya tegese dadi panggonan mlebune mayit bi rahmatika kelawan rahmat panjenengan ya arhamar rahimina duh paling welas-welase sing padha welas kabeh Allahumma du Gusti Allah ij'al mungkin datosaken panjenengan kubrohu ing kuburane mayit didatosaken raudhatan ing taman min riyadil jinani ya aja janan min riyadil jinani
saking pira-pira pertamanane pira-pira swarga. Walataj alan ampun dadosaken panjenengan kubro ing kuburane mayit didadosaken khufratan ingkang dadi luangan ya min khufarin nirani saking pira-pira luangane pira-pira neraka. Boleh maca ping telu doa khusus ini. Allahumma ja'al qabra uratan min riyadil jinan wa la taj'al qabra khufratan min khufarin niran. Meneh diulang 3 kali. Allahumma Gusti Allah bihaqi sayyidina kelawan hake bendoro kita rupane Muhammadin kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irhamhu mugi melasi panjenengan ing mayit wala tu'adzibhu ya iki krasa banget nang ati Gusti kanthi derajat hake kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mugi panjenengan melasi mayit Gusti ampun disiksa ampun disiksa. Wala ta'ali bulan ampun nyiksa panjenengan ing mayit gune maca ping telu. Wa yaqulu lan maca sapa alhadiruna muni ku maca sapa alhadiruna wong sing padha hadir kabeh amin ing amin. Baca kulli du'ain ing dalem sakwise saben-saben doa lima qila krana barang qila kang den ucapake apa annal jama'ata sak temene kumpulane wong akeh iku iza jtama'u tetkalane dadi kumpul sapa jamaah kumpule fi khairi sholati ing dalem liyane tingkah sholat wada'a lan donga bihim ya kelawan jamaah sapa kabiruhum penggedene jamaah kiai ini upamane ya fahum mengko utawi jamaah iku yu aminuna padha ngamini sapa jamaah alahi ing atase doa kama kaya keterangan fi qiraatil fatihati ing dalam masalah wacanan fatihah fi sholati ing dalam sholat wa kamalan kaya keterangan fi hadisil mubahalati ing dalam hadis tentang bantah-bantahan rupane iza ana ta'utu fa aminu iza ana taqala uta ingsun iku ta'utu ndonga ingsun fa aminu mongko padha ngaminana sira kabeh alhamdulillahi rabbil alamin. Muga-muga dadi ilmu sing manfaat lan ana salah-salahe ya niku semata-mata sekang kekuranganku nek ana benere itu ya sekang Gusti Allah karo khususe tirakatun Mbah Muson ya. Muga-muga nang bulan Ramadan iki ngamal hafal apa ngamal-ngamal apa wae sing kita lakoni ana traweh ana ngaji kaya ngene iki ya diparingi ganjaran sing berlipat ganda. Umpamane ana dosa-dosa sing kita lakoni muga-muga ora dianggep. Merga apa? Kita yakin Gusti Allah Maha Pengampun. Nek bisa kita sering istighfar astaghfirullahalazim ya. Kurang ataupun luwih sekang nyong ngerti dhewek lah ya. Mungkin bisa dikatakan akeh gurisane tapi sing mungkin cara sampean menyakitkan hati singapura ya. Itu mau sekalian dungo mugi-mugi ya mugo-mugo apa kita kabeh ya khususnya diparingi husnul khotimah diparingi selamat dunia akhirat amin ya rabbal alamin. Dan keluarga kita sing mungkin lagi gerah lagi meriang lagi mengalami ujian cobaan diparingi sabar dan diparingi cepat ya. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir li walidayya wa lil mu'minina amin. Tadabbara kafaratul majlis.